Aduh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di amma ba'du. Yang terhormat pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal-mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, lebih-lebih al-mukarram Gus Hasib, Gus Fad, Ki Syarifah al-mukarramah, Ibu Nyai Munjidah, ugi sedaya para Kiai, Ibu Nyai, Gus-Gus, Ning-Ning, sedaya kula wau, ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak-Bapak Asatidz, Ibu-Ibu Ustazat yang sangat kami hormati, para santri, putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan besok benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Alikyamidin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ngapunten, kula niki atas nama wali santri. Mergo anak kula 11, kula dalih mriki sedoyo. 11 niku sarjana kabeh sing apal Quran siji. Sing apal Quran namine Bawono. Alhamdulillah. Dadi kula niki namung atas nama wali santri, wajib matur syukur dumateng keluarga Tambak Beras sedoyo. La in syakartum la azidannakum. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, Kanjeng Nabi dawuh, "Idza mata benu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yadaulah." Anak putu Adam lek wis mati, apa sing dilakoni? Cutel. Kula mboten tahu maknane putus. Anak putu Adam lek wis mati apa sing dilakoni? Putus. Kula diwadani kada arek wedok, daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta di bawah mati. Malih kula gawani maknane putus niku cutel. Kula rawuh ya Kang Minulya, sangat matur nuwun. Kula lek eling ngeten, eling sejarah zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki bahas bocah wedok. Enten bocah estri sowan dateng Kanjeng Nabi. Begitu sowan, tangane niki diketinggalaken kali mular. Kanjeng Nabi dawuh, ana apa nak teko-teko kok nangis. Niki lho Kanjeng Nabi, tangan kula niki keting ciker bungker. Niki lorone luar biasa Kanjeng Nabi. Lah kene apa kok keting ciker bungker? Tangan kula niki kobong Kanjeng Nabi. Dadine keting ciker bungker. Kobong geni apa? Gini iki sing jalani kobong impian menjadi kenyataan. Awakmu ngipi apa? Nuwun sewu Kanjeng Rasul. Wau dalu kula ngipi niku pas tilem rumoso kula kok. Donya niki pun kiamat. Ternyata situasi kiamat niku membingungkan dan menyedihkan. Yo napa le mboten bingung mboten sedih Kanjeng Nabi? Sak jagat niki mboten enten piyupan babar pisan. Lemah diganti tembaga, srengenge dinggekno mung sak gayukan. Dadi situasinya membingungkan dan menyedihkan. Kula melayu Kanjeng Nabi ngalor ngidul ngetan ngulon kali mular. Tibae kula dipapak kali malaikat, menungso, nggih malaikat. Awakmu kok nangis? Nggih, situasi sing kaya ngene iki malaikat. Liyane iku apa ora ana sing kok tangisi? Nuwun sewu. Kula niki sing kula tangisi, liyane niku nangisi mak kula, bapak kula mati pun dangu. Mak bapak niku napa teng swarga napa teng neraka. Niki nek tenggen kula mboten enten. Wong tuwa mati anake mikir napa mboten enten. Sing kathah wong tuwa mati anak tukaran royoan warisan. Lho niku nek tenggen kula ngoten lho kene. Bareng kula matur kaya ngoten malaikat dawuh. Saiki sing penak dibuktekno. Terus pundi malaikat? Ayo dicilok nang neraka. Bapak makmu apa nggo kono apa ora? Nek ora berarti karo-karone nggo swarga. Kanjeng Nabi ternyata malaikat kula dherekaken. Sing diarani neraka niku istana api. Ajeng mlebet tenggene neraka niki enten pintu gerbang. Tulisane wa amman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Tibake nang neraka pintu gerbang ya dihias tulisan ngene iki. Ya Allah. Ajeng malaikat kula dherekaken, kula dumugi neraka nggih mboten panas tong dherekaken malaikat.
Tibae malaikat dawuh, bapakmu ulu ono salam. Bapak kula ulu salam mboten semaur. Berarti bapak ten swarga. Alhamdulillah. Bareng kula ulu salam nang mak kula, assalamualaikum mak. Mak niku jawab kali mular. Waalaikumsalam kok kaya anakku Fatimah. Nggih mak, kula nggih mular. Kula takon sampean teng neraka mak iya. Lah bapak ten pundi? Bapakmu kaya taek ya dengan. Lho kok ana bapak kaya taek? Bapakmu itu gak cocok biar ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Ternyata aku nggak kene gak tahu disambangi babar pisan. Mulane jenengan wong aja ojo ngandel nek ana wong lanang aku cinta kepadamu sehidup mati. Lho dicuruti temen ya wayu lho. Astagfirullahalazim. Kula kepengin rumak teng neraka ya napa kahanane. Mak ngetinggal tibake mboten diobong tapi mak niku rupa genilas. Nek diobong iso melarikan diri. Tapi nek wis rupa genilas niku darane papaan. Jadi mak mular rupa genilas. Aku lho mboten tega kali mak. Ben mak. Bapak kula padosane teng swarga ya golek ana. Saestu kula matur malaikat kula kepengin roh swarga. Ayo tak terno. Tibae nang swarga nggih enten pintu gerbang. Enten tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Bareng kula mlebet enten istana berlian, kula ulungi salam terbuka. Tibae bapak kula, kula roh bapak kaya ngoten penak ini ati kula lara wong bapak kula dhewe. Bapak kula parani, Pak, sampeyan enake kaya ngeten kok iso lali karo mak. Aja ngomong ngono nak. Iki wis wayahe roti-roti klemben-klemben. Saiki biyen biyen. Apa sebabnya aku nang swarga kok makmu nang neraka? Makmu ngono nek dituturi ta wae. Lah kula kawani wis nang wedo-wedo. Ya Allah. Anak protes. Nggih ya napa mawon, bapak niki pendamelane napa? Iki penggawe aku. Dundum banyu syafaat. Iki baki berlian, gelas berlian, morong berlian. Untung enten jaminan kaya ngono. Walah ngomong gelas-gelase mor. Di sadai mon, sadai mon. Ditinggal lagi pun, ya sadai mon. Madam pun, madam pun. Nah, madam pun, madam pun. Gelas berlian, morong berlian, baki berlian. Isi nih banyu syafaat, banyu teko telaga Kausar, telaga dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak kula cerita, iki penggawe aku dundum banyu syafaat. Sopo wong sing ngombe sak gelas salawasi gak bakal ngelak. Bareng bapak ngesok banyu sak gelas, langsung kula jopo wong bapak kula. Kula mboten wedi dilono, kula ngebote mak. Kula langsung mlayu nang neraka. Mak kula kula bengok niki mak, enten banyu syafaat bapak penggaweane dundum banyu syafaat, sing ngombe sak gelas gak bakal ngelak. Nggih, jenengan tampani. Gelas berlian isi di banyu syafaat. Tangane mak rupa genilas. Begitu ditampani karo mak, tersentuh tangane mak sing rupa geni neraka niku wau meledak. Ngesoki tangan kula karo niki, tangan kula malih kesokan banyu umep dadine kiting ciker bener. Kanjeng Nabi pun iwuh oleh ngomong kudu nangis tok. Kon arek wedok salihah nak, kepudenmu teko sakmono. Wis tak suwono nang Gusti Allah, temen tak sapa ati jane waras. Jawabe arek wedok nuwun sewu Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi. Kula sowan mriki niki mboten dibutuh diwarasaken tangan kula. Ning kula matur dhateng panjenengan, kula niki jenengan ireni tak ganteni mak kula teng neraka. Kanjeng Nabi oleh nangis banter. Gak usah awakmu nang neraka ganteni ibumu. Ayo andum gawe. Tanganmu sing kiwa tak gondeli, sing tengen lebokno nang neraka. Kok cek iso ngentas ibumu nggo neraka. Tibake tangane arek wedok sing dilebokno teng neraka krana sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neraka niku lho genine mati plus. Berarti nek ngono-ngono neraka niku wedi kali Kanjeng Nabi. Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa hambane selagi nih hambane niku cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki perlu dikondeli, cinta dateng Kanjeng Nabi niki perlu. Cinta dateng putra wayahe Kanjeng Nabi niki nggih perlu. Alhamdulillah. Iki teko lor teko kidul, durung sing teko kulon kan. Nggih, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih, alhamdulillah, matur nuwun. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa hambane
artinya wa anta fihim, pokoknya hamba niku cinta datang Kanjeng Nabi. Ya Allah, lajeng yo nopo kedadeane tangane lari estri sing kiwa dikendali Kanjeng Nabi, sing tengen dilebokno nang neraka, sambung astane Kanjeng Nabi geni neraka mati. Ibu langsung disuwun niki busana saking swarga saking Kanjeng Nabi, Bu, jenengan agem. Monggo kula dherekaken manggi bapak sing teng swarga. Saestu dipanggihaken. Bareng kepanggih langsung rangkul-rangkulan lho monggo kursi jejer. Niki diterangno ten surat Yasin, hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqun. Kemoga bapak-bapak, ibu-ibu besok terjadi seperti itu. Allahumma amin. Jadi longgo kaya komandan anyar mbok kuwati. Tapi gak oleh takon, nek bojone papat ya opo lho. Iku siji mana wis hitungane, masih papat nang swarga kabeh ka opo pola ngoten nang. Wis itu ilang pisan. Niki gambaran. Lah saniki sing penting yo napa? Nggih putrane dititipaken ten tambak beras niku lho sing penting. Kula wangsuli malih. Anak kula niku 11 sarjana kabeh sing siji apal Quran. Niku gemblengan tambah beras niku. Mulane kula sowan niki, kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan niki atas nama wali santri, matur syukur dumateng para sesepuh, bapak-bapak asatid, ibu-ibu ustazah, tambah beras mriki. Dadi duwe anak 11 sarjana kabeh niku nek cara desa sugih gak ono bandingane ngoten niki. Dadi kula niki pun tuwek ngeten ayem, gak mikirno napa-napa, matur nuwun. Wah, no anak ni tu. Pemain ten sing takon tuwek ni ku umur piro? Kulo tasih umur 90 nganan. Ge, untu ni kau nak tapi gak pelat. Kok umpama mau pelat, wis gak payu undangan ngaji. Sajane gak pelat ni ku gus jogo Quran ni. Ngadan matur duun, kulo boten pelat. Pada rawuh saya yang minulio, kini masalah anak. Kanjeng Nabi dawuh sab'atun min a'malil abdi yun tafa'u bihi fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Iki hadis An Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi dawuh ana perkara pitu. Nggo donya iso dinikmati, besok nggo akhirat nrimo ganjarane. Kulo kan critane ku mau. Hadis nerangaken An Anas bin Malik radhiyallahu anhu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana perkara pitu nek dilakoni nggo donya iso ngrasakno kenikmatane, besok nggo akhirat nrimo ganjarane. Napa niku? Siji, alama ilma. Nek duwe ngelmu diwurukno. Mulane kala wau Syarifah Al-Mukarramah ibune Mujidah nerangaken kaya ngoten jengle-jengle. Alama ilma. Nek duwe ngelmu diwurukno. Lah terus ngenteni sing ngaji piro? Ya gak ngenteni piro, masih situ ya diwuruk. Ya sing bodho iku sing diwuruk. Nah kula niki nggih angsal pangestu panjenengan gak nduwe penggawean. Nek Jumat kula niki ngaos rutin. Nggih ten griya kula niku setiap Jumat jamaah tidak kurang dari 17.000. Lho ini barokah saking mriki mriko ngoten lho nggih. Dadi barokah saking pondok mriki hampir mriko. Dadi lek Jumat pagi tidak kurang dari 17.000. Jadi karangan kula sing enten wit-witane tak abadi kabeh dinggo wong-wong ngaji niku. Terus niki sing ngaji niki enten 17.000 mboten enten nggih. Insyaallah mboten enten dongarna. Nek tenggen kula setiap Jumat pagi angsal pangestu panjenengan barokahe tambak beras sing teko ngaji rutin tidak kurang dari 17.000. Lah niki insyaallah panjenengan dongaken kula niki kepingin sowan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artine ibadah haji. Purun ndongaken nggih. Alhamdulillah. Lah niki kata sing takon ibadah haji saniki dibatesi. Kau apa? Gak oleh ndukure umur 55. Lah kula niki 92, tapi wis oleh paspor. Berarti boleh dengan sapa sing gemahi mboten roh. Jadi kantun berangkatnya insya Allah tanggal kali kalau berangkat. Piro biayane? Luwun sewu. Nek haji biasa 50 juta. Nek dialani haji plus 200 juta. Tapi sing kalau berangkat ini ki 400 juta. Ping papat. Terus judule gak melok bayar. Alhamdulillah.
insyaallah tanggal kali berangkat. Kemoga panjenengan sedaya sing dereng haji saged ibadah haji sedaya lan. Dadi kula niki nggih dadak nggih gak katik mbayar. Nah kula meneng-meneng niku kepengin nang tanah suci nggene bali mular. Mular ati niku lho kepengin sowan teng kene tanah suci. Dibayar ten tamu saking Jakarta. Kula ditanggleti sakit tambah mboten. Kok sanganane susah nek susah jane nggih. Sing disusahaken napa? Kula niki taun niki kepingin sowan teng tanah suci. Lah kula mriki niki sing ngajak sampeyan ya ngene. Masyaallah. Tibake ngene niku. Kula niki sak jero omah tiyang sekawan, tiyang setunggal biayane 400 ping papat tapi gak ada mbayar. Nggih wong sing ngajak niku wae ya ngene. Kemuka kabeh oleh terobosan ngene. Padha dawuh saya ingkang ngene ya. Iki kula matur. Siji alama ilma. Nek duwe ngelmu diwurukno, nggo donya iso dinamane dinikmati, besok nggo akhirat karep nrimo ganjarane. Nomor kali wa ajra nahro. Memperbaiki saluran air. Wa ajra nahro memperbaiki saluran air. Sebab butuh banyu sedoyo tanduran ya butuh banyu, masih wonge ya butuh banyu. Ki nomor loro. Nomor telu Wahafaro bi'ro. Ojo sampai gak duwe sumur. Bah iku sumur bor, bah iku sumur sing diduduk niku. Nomor telu. Terus nomor papat niku namung persemon. Wa ghorosa nakhla memperbaiki pertanian. Jadi memperbaiki pertanian niku nggo donya iso dirasakno, besok nggo akhirat karek nrimo ganjarane. Saniki memperbaiki pertanian niku angel. Mergo kathah perumahan-perumahan, kathah tanah didel mburine gak kuman sawah ngene. Nggih, gen kula nggih sempit malian. Wa ghorosa nakhla, memperbaiki pertanian. Jadi wa ajra nasra, wa ghorosa nakhla, terus damel sumur niku wau, ditambahi malih wa bana masjid. Bangun masjid, kejaba bangun masjid, wa taroka mushafa. Setiap omah nek iso aja sampai gak duwe Quran. Duwe Quran niku penak kok. Umpama kula kare panjenengan duwe Quran dari lemari. Nek nurut dawuhe Kanjeng Nabi nadzurun ilal mushafi ibadatun. Dadi Quran niku masih gak diwaca diwasno tok ngoten mawon. Wis gedhe ganjarane. Bek menawa sampean ora salasen maca nggih disambangi diwasno. Wis oleh ganjaran akeh. Nadzurun ilal mushafi ibadatun. Sing terakhir kula kare panjenengan wataroka waladan sholihah ninggal anak sing soleh. Muga-muga santri-santri sedaya niki dadi minas sholihin sholihat. Allahumma amin. Para rawuh saya kang ya, kula matur sing kula aturaken niki napa? Mergo diarani ilmu niku kadang-kadang kepreset. Contoh naudzubillah raja Fir'aun. Jeneng kok Fir'aun? Fir niku maknane menjauh. Aun min aunillah, dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang tidak mau ditolong oleh Allah adalah yang disebut nama Fir'aun. Fir menjauh, min aunillah, dari pertolongan Allah. Niki nek delok nggo Quran, Fir'aun iku apa wong kafir duduk. Fir'aun niku wong mukmin muslim cuma matine suul khotimah. Quran dawuh hatta idza adrakahul ghoraq. Qala amantum annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Tadi Fir'aun begitu akan tenggelam maca amantu. Nek diterusno annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Tadi kula panjenengan nek cerita aja sampai mereset. Fir'aun bukan orang kafir. Fir'aun adalah orang mukmin muslim cuma matinya suul khotimah. Kok kira-kira oleh maca niku sampai khatam dadi ahli swarga. Berhubung ijik kait munillah sing gak trimo malaikat Jibril alaihi salam jumbul teko banu munillah. Didelepno kare malaikat Jibril alaihi salam didulang blendong sampai mati. Apa sebabe? Nggih sebab Fir'aun ber menjauh min aunillah, dari pertolongan Allah. Fir'aun niku menungso biasa diparingi kuat apa suwene 40 tahun. Gusti Allah welas. Malaikat Jibril alaihi salam diutus para nono Fir'aun, tak wae rahmat, dosane tak sepuro, tak dadekno ahli swarga.
parani karo malaikat Jibril alaihi salam. Fir'aun nggih malaikat Jibril. Awakmu bunga diwelasi karo Gusti Allah didadekno ahli swarga. Nauzubillah, jawab Fir'aun, kula rewangi soro ngendene iki malaikat Jibril, kula mboten kepengin mlebu swarga masih nang neraka ka opo-opo. Lah karepmu, kula urip teng donya niki sing kula jaluk napa sing kula karepaken serba keturutan. Apa ae? Siji, kula diparingi panjang umur, ya. Nomor loro, kula mboten kathah terapan loro bapak pisan. Mulane Fir'aun niku blas gak tau loro. Nah nek kula kali panjenengan dadi wong mukmin muslim, nek diparingi loro niku malah oleh barokah Kanjeng Nabi dawuh huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim iku diparingi adem panas sedina padha karo ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan loro sedina padha karo ibadah setahun, nek loro nek kepengin ganjarane akeh temen aja kesusu suntik. Lho nggih. Tadi lorone cek rada akeh ganjarane jama to. Huma yaumin ka ibadati sanatin, wong mukmin muslim loro sedina padha karo ibadah setahun. Lah nek kepengin gak loro blas dikuatir ndak kaya Fir'aun. Fir'aun iku umur 500 tahun plus gak tau loro. Pilek kaya gak tau. Dan dituruti kalau gak salah. Apa maneh sing kok karepno dari malaikat Jibril. Kula niki pun sampe enten wong sing iso ngalahaken kula. Ga ono wong wani. Mulane wa idz najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'adzim. Enten ayat liyane. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru nikmatallahi 'alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adabi wa yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'adzim. Jadi Fir'aun niku diparingi karo Gusti Allah gak ono sing wani. Terus siji dina Fir'aun niku takon nanggone gurune. Cara sakniki diarani mbah-mbahane. Mbah, enten napa raja? Kula pun kaya ngeten iki tumindak kula, mboten enten wong wani. Kira-kira enten ta sing jange ngalahaken kula? Tibake gurune dawuh, Fir'aun, jenengan iki senajan sakniki mboten enten sing ngalahaken, tapi jenengan kudu hati-hati. Musuhe jenengan ecek adoh ngundhukur langit, manggone nggo lentang surya. Lentang surya bentere kaya ngoten niku nggih niku. Musuhe sampean sing anglung-anglung teng kene langit. Bingung Fir'aun. Benjing napa niku mudhun? Nggih, mboten semerep kene mudhun kula kabari. Nek lentang surya niku pun surem, berarti musuh panjenengan niki pun manggon teng jagat raya. Samonten bingung Fir'aun. Bareng lentang surya surem takon. Ya napa, Mbah? Lah, saniki musuh sampean niku wis mudhun nang jagat raya, tumut teng kene bapak-bapak. Ya gak iso nenger. Nggih, nek pun manggon ten ibu-ibu kula sampean kabari, nggih. Bareng pun manggon ten ibu-ibu, wong Gusti Allah ngrahasiaken. Tibae manggon ten ibu-ibu niku bobotane mboten iso gedhe. Nggih, krana ana keterangan kaya ngoten niku, wa yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Malih Fir'aun bertindak angger wong bobot dikongkon nunggoni nek sampai lahir lanang bayi ini kudu dipateni, nek wong tuane gak terima kudu dipateni pisan. Wa yastahyuna nisa'akum. Tadi gini ku yasumunakum su'al adabi. Tadi Fir'aun malih tumindak sak penake nyiksa rakyate. Tadi pembunuhan terus. Tibae sing musuhi Fir'aun niku mudun nanggone bobotane ibu-ibu, tapi Gusti Allah ngrahasiaken. Bobotane lho mboten ketinggal ageng. Areng pun sangang sasi bobotan lair, bapane kupu, mane kupu. Ya apa pae iki? Bendina ana ronda dikelilingi. Wis gampang kok, kene ana ronda, anake ayo dilebokno pawon digeneni. Dibae jabang bayi niku saking kuwatire konangan ronda. Ana ronda dilebokno pawon digeneni. Tibae digeneni niku tambah gagah tambah ganteng. Mulane ngeten iki mboten kena ditiru. Engko nang nyacak kaya iku anake digeneni. Ya melonyo sak mbok-mbok ning. Brangkang teko geni gagah.
Bareng tambah gede, tambah gede, tambah bingung. Waktu bengi, bapaknya rundingan. Ya apa bu, kok kaya ngene. Saiki wis iso mbrangkang banter. Wis ayo ditekakno bareng-bareng aku wis sampean nang segoro. Anake ayo dititipno nang segoro. Nek anjene iki anak pilihan, gak nek mati. Kuwi nang segoro nangis bapak ibuke. Anake digendong. Subhanallah. Bareng dicemplungno segoro, tetap banyu segoro mboten gelem ombak. Bayi niki mbrangkang godhog-godhog banyu. Wis ayo ditekakno ditinggal mulih. Kakak nek anake kerem wong iso mbrangkang godhog-godhog banyu. Esuk ketemu nelayan. Bareng ketemu nelayan ora ngganteng gagak girang. Ngalisan negara krungu nek ana bayi nemu nggone segara. Dijaluk karo Fir'aun, wong ajane raja. Lho Fir'aun nguwasno niku arek lho. Nggih ganteng, nggih kepengin ngomong. Tibake nek cara saniki arek niku gregetno. Wong digendong ngeten Fir'aun dibentuk ngeten geblak semaput ngeten. Ngelilir nggawa gepuk kanthi digepuk bojone Allah. Sampeyan aja sembrono bare iku. Arek iku nemu go segara, sampe nek gregetan nambare iku sampe titeni, sampe besuk nek matek jange klelep go segara. Mulane bapak-bapak niku sing ati-ati ngrungokno omonge ibu-ibu. Omonge ibu-ibu niku mandi. Kate budhal nyambut gawe tukaran ibu-ibu ngomong, "Ya budhal gak oleh kaya. Gak oleh kaya to menya jonger karo." Lho kaya ngoten. Tadi angger Fir'aun niku diganggu bayi niku kadang ngamuk dielekno karo si wedok, sampe niling. Kemudian nemu nggo segoro, dan sampai gregeten bae iku titene nang besok, sampai nek mati kelelep nggo segoro. Sing nemen gak enak ini ku. Fir'aun turu ngene gredet mas dipancal mek bayi ini, mecetat kesosok kuwetih tok. Muring-muring. Arek kate dibanting delokno bojone. Sampai mosok gak paham nek sikile arek sakmene ku jejeg gredet gak kuat. Nek aku ngarani jane sampean turu iku galugalan tenan. Sampai mencetak itu sampai dewi sih salah kak mergo arek cilik terus ngadane. Kaya ngeten iki kongkon gak gregeten gak iso Fir'aun iku. Nggih ternyata pungkasane matine mati kerem kata idza adrakahul ghoraku qala amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Nek diterusno ngoten. Mula saka dene niku kula kalih panjenengan anak dititip nang pondok pesantren, saestu monggo matur nuwun, matur syukur dhateng para sesepuh tambak beras mriki sedaya, dhateng bapak-bapak asatid, ibu-ibu ustazat, sampe duwene anak sing berhasil. Dadi kula teng mriki namung matur nuwun pian. Anak kula kelebaken teng mriki sedaya kula wangsuli, anak kula niku 11 sarjana kabeh sing hafal Quran siji. Jenengan dongaken ngelmune manfaat, cek iso nderek-nderek merjuangaken oleh belajar kok tambak beras. Para hadirin, kula boten matur kathah. Namung niku mawon, sing penting tali kuat kula kali panjenengan, muga-muga dadi dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Amin. Awal akhir amin. Selamat bidini wa dunia wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kabiru antal ladzi la yahtadil wasifuna liwas fi 'azamatihi bihaqqi buduhun buduhun buduhun. Ya muyassir yassir, ya mudabbir mudabbir, ya musahil sahil sahil alaina kullu asirin bisahil basirin nadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna fit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadabah innaka sami'ud du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah salata wa salaman ta'imaini bidawami mulkillah salatan tarzukuna biha fahman nabiyin wa hifdhal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqona biha fi salafil uluwin wa tumittuna tumittahum fi kulli waqtin wa khidin bima tifatlika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina
alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf. Al-afwa minkum wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.